Inggih. Nek ora selak karo batine, piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti, paringana yuswa panjang, paringana sehat, paringana langgeng lek urip ning alam padang. Kene ora selak karo batine lho. Inggih. Mula wong ki kepingine duwe umur dawa. Wong ki kepingine duwe umur dawa, ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng, pinaringan saras, pinaringan sehat. Saged sumerep dhateng putra wayah kuwi merga kepengin umur dawa. Inggih. Lara goleke dokter. Disuntik men mari, men waras. Upama ora duwe kaya, njaluk tulung tanggane kon ngeroki. Men waras. Supaya apa? Umure dawa. Ning saiki tak walik, kowe iki aneh. Anehipun kados pundi? Kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengin mati. Kuwi lho. Anehe ning kono kuwi. Man, wonten dawuh. Bayi lahir plethek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho. Inggih. Bocah iki sok dadi bocah rekoso, bocah iki sok dadi bocah mulya, bocah iki sok dadi bocah sing kepenak. Bocah iki iso dadi bocah sing ora kepenak, kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti. Mula wong urip ana ing alam padang iki anane ming nampa. Aja pisan-pisan gresula.